Yuh, nyidam yuh. Nyidam apa? Nyidam pelem. Pelem endi? Nyalang ning kono ki ya. Wah, ngawur kowe. Lah napa ngawur? Nyalang ki dosa kok. Ki ya muga ngerti dosa. Ngerti ora? Dosa sing paling menyedihkan. Lah apa? Dosa ambet ra di duit. Polah mangkate suwene kok ngene. Malah penak to. Penak apane? Cak sekolah nak mangkate ki suwek. Lah padha tuwek-tuwek. Nak sekolah manggonmu nendi? Ning ngarep kok ning mburi? Aku manggone ning tengah. Aku to ning ngarep. Soale iki nak manggon ngarep ki luwih cetha krungune. Aku manggon ning tengah, mego cedhak karo kanca-kancane. Nak aku pilih ning mburi. Soale ki nak ning mburi ki luwih tenang, ora ono sing ganggu. Lehe turu.